warahmatullahi wabarakatuh. Keparaken matur napangaken nami kula Siska Rahmawati saking kelas Sanggati. Kula badhe nglampahi praktek basa Jawa saking Ibu Ami. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing menika kula badhe ngaturaken satunggal piwulang alit kanthi irah-irahan yaiku ngurmati wong tuwa. Wong tuwa punika tiyang ingkang paling wigatos wonten ing gesang kita. Saking kawiwitan kita alit dipun rawat, dipun openi, dipun tuton saha dipun wulangana dening wong tuwa. Tanpa pitulungan saka katresnanipun wong tuwa, boten saged dikadosan kanthi prayogi kados sakmenika. Hormati wong tuwa tegesipun yaiku manut dawuhipun boten bantah tansah ngurmati saben pituturipun. Gusti Allah ugi maringi dawuh supados kita tansah ngurmati wong tuwa. Ridhonipun Gusti Allah gumantung ridhonipun wong tuwa. Saha nusунipun Gusti Allah gumantung nusунipun wong tuwa. Mula saking punika ayo para kanca sami kita tansah ngurmati utawi miyantu saha mituku dumateng wong tuwa kita. Mugi kanthi makaten kita kalebet anak ingkang saleh lan salehah saha saged nedahaken penanging maneh ing wong tuwa kita. Boten kathah ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi saged dados papalingan kami kangge kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.